ing mongko kantining tumuwuh salame mung awas eling eling lukitaning alam dadi wedyaning tumati supadirnir ing sangsaya yeku pangreksaning urip sampun susah nggih Gus lelakon menika wajibipun namung dipun lakoni mang percaya kalawi Semar yen ingkang garwa pun Dresanala menika jodoh sampeyan tertamtu kemawon ing benjangipun saged pinanggih gegandhengan kunca malih mangkono Kakang Semar Badranaya nggih. Nggoh dipun pasrahaken perkara niki kalian sing gawe jagat. Mang pitados kelawan ucape Semar siji pesti, loro jodoh, telu wahyu, papat derajat, 5 donya. Menika wonten purbaning Gusti ingkang karya jagat. Saranane wong nyuwun luhung betah klopo orang kuling. Alinga solah jatmika yen macana Kakang Semar. Iya, Dok. Mremangsut nari mengkapu budine kang dem bawane wenganing jas Sukarila badane ke bawah sami sabyan tunut sakarasa pangabekti kula katur pukulun ya Arjuna piye kabare Do iya Kakang Semar nir ing Sambikala nggonku mubeng-mubeng kaya kinjeng ngubengi jagat iki bot-bote engko padi marang bendaramu Penengah Pandhawa Ngopati dumateng kula menawa paduka badhe paring pidana dumateng pun Arjuna. Monggo pukulun kula aturi banjur dumateng pun Arjuna kacemplungaken wonten madyaning kawah Candra Dimuka. Janaka aja kleru panampa, aja kleru pandakwa. Nggon ulun ngopadi kelawan jeneng sira. Dina samangka bakal menehi kabar kelawan jeneng kita Arjuna. Amun to atmaja kita saka guwa garbane garwa kita Sidrasanala wis lair kepara ngancik dewasa. Lah iki bocahe ana mburiku Wisanggeni jenenge. Wisanggeni iki bapakmu kang ukir jiwa raga Penengah Pandhawa Raden Arjuna. Waduh. Kanjeng Rama anak kula.
Sanjang ganjing langit lap-lap katon lir kincanging alis. Ore sang mawe gandrung sabarang kadul wukir moyak maye. Bektiku katur ya Rama, ya nggih anakku lanang. Bambang Wisanggeni. Ora nduga mono. Ndara kula Arjuna. Petenge manah jengandika ndedet niku badhe entuk pepajar. Ketitik niki anak sampeyan pun Bambang Wisanggeni pun minanggih kawan Maduka. Iya Kakang Semar. Rama, piye cah bagus? Ibu ana ngendi Rama? Ibu ana ngendi? Aku dhewe ora ngerti ibumu ning ndi. Arjuna. Mumpung kabeh ki urung kadung ana paribasan. Sega durung dadi bubur, kowe tak wenehi sumurup. Ampun dina samangka garwa kita, Sidresana diplayokke ana ing Tunggul Malaya dening Prabu Dewasrani. Yen kowe wong perwira, wong lanang sing tanggung jawab, jujuk kenana jaluken bojomu. Njaluk pamit. Aku melu ya Rama. Iya. Ayo mapak marang ibumu Bambang Wisanggeni. Culna tanganku Dewasrani. Dina samangka yen pancen kowe perwira wong lanang sejati aja kaya ngene iki carane. Pengen ngrabi aku wis dibek bojo kelawan Pangeran Janaka kok mok colong sing kaya ngene. Aku kudu piye wong ayu Dresanala? Nek kowe wong lanang kowe kudune nantang marang bojoku Penengah Pandhawa. Aduh tos sing balung uleting kulit. Yen kowe bisa ngalahke garwaku, kowe kuwawa mboyong kang sartan jatukrama marang aku, culna tanganmu. Tanganmu kecing koyo nyekel-nyekel. Dina samangka kowe wis tinarungku dening Dewasrani. Ora iso wal saka cengkremaku. Arep nganti kiamat jagat iki. Aku ora bakal lumadi kelawan jeneng sira. Rungokno tangising atiku ayu. Sajar
liwat langening kalangiwan karapan kamu. Loh, Edian! Loh! Para wadyabala. Tunggul Mayana, Duratmaka ayo dicekel. Edian. Ana dongeng entik-entik si penunggul paten ana penunggul apa dosane dosa ngungkuli sesama aja tindak kualat lah iya bener kandamu wali sumber malang kadak menteng kelek pendirangan Wipati Sowi. Ponakan Paman Janaka, kakange Bambang Wisanggeni Antasena jenengku. Antasena, ya. Aja mati tanpa aran kekeseting Gusti Prabu Dewa Saran. Ing negara Tunggul Malaya kumandhang Karba jenengku. Endi Janaka? Karepmu kon maju mrene. Garwane sing jeneng Dresanala kudu dadi sisianing ratu Gustiku. Dina samangkana Giri Sayembara tumrap dapurmu sak wadyabala ing negara Tunggul Malaya. Sembada Jatukrama kelawan Dresanala kelawan bengkah dadane ilang nyawane Antasena. Babo siparat murang tata. Yen ana gedhe cilik kowe nantang kelawan aku. Hayo aja ijen. Maju 1000 rambudak jangkah panca bakah kelawan aku mangsa ora dina iki.
Awas. Hop, wah. Loh. Wah. Loh, wah. Hop, wah. Ya. Hei. Wah, gua tetap mati. Wah, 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 what? Wah, wah, hei, hei, pun. Wah. Ya. Wah. Wah. Hoi, hei, on. Wah. Wah, Edian. Oh. Wah. Boleh. Wah. Hut. Ah. Hai. Hut. Ah. Ya Wah. Ah. Wah. Ah. Wah. Woi, woi, Dian, oh. Waduh. Angsa. Mundur. Ah. Oh. Diajak. Wah. Wah. Woi, gasmu kowe. Sapa ngewangi? Antarja. Waduh. Ah. Wah. Wah. Wait. Hai. Wah, dadam. Oh. Wah. Hai. Wedian. Wah. Was. Wait. Ah. Oh. Oh. Wah. Oi. Oh. Ai. Oh, pedang.
blasmu kowe. Yo. Wah. Wah. Hai. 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 Wah. Oh, wah. Hai. Wah. Hai. Wah. Wah. Pas. Wah. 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 Pecah. Wah. Yo. Edian. Ah. Oh. Hai. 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 Wah. Hai. Wah. Sikra bala kang tuminga acampu samya medali ler tatit wileting godhong dahyawanggung manguncang niti niki Den jenenge Dewa Serani sing bradat garwa panjenengan Ndara kula Arjuna. Dewa Serani iki kowe. Ya, aku Dewa Serani. Utraning Bathara Guru kelawan Kanjeng Ibu Betari Durga ya permoni. Kowe Arjuna, ya dasar keparnyata. Bojomu tak jaluk. Ana paribasan sedumuk bathuk senyari bumi. Bojo bakal ditotoi pati aja meneh kok dipek kelawan wong liya. Bojo disawang wong wae nang ati keloro-loro. Mula kang saka mangkono yen kowe wong lanang sejati. Ana sayembara kanggo kowe. Sayembarane apa? Kowe sing dodol aku sing tuku. Sembada kowe garwa kelawan garwaku Dresanala. Lakon wis bengkah dadane ilang nyawane penengah Pandhawa Arjuna. Tenjong kerat dina iki mangsa ora kowe. Rumangsamu kowe ijen tanpa ruang musuh para wadyabala. Negara Tunggul Malaya. Anak aku ya, Gong. Heeh, anak aku barang. Tenang, Den. Saya di belakangmu, Den. Ana gelut karo sapa-sapa ora bakal mundur, Tru. Ha iya. Kok ora mundur? Ah, mburi tembak, Tru. Karo Dewa Serani wani. Lah kuwi ratu. Senengane nyolongi bojone wong ae teh. Kowe ora wedi. Ora wedi? Ngapa? Buktekno. Oke. Oh.
Waduh, Endo. Wis. Iki wis tak kayang Endo kena galar. Wedan ngalih. Wedan. Sapa ganggu nek wong wedok munggah panggung iki. Jan nanan. Iki dibuktekne sekti aku apa dieke. Yan. Ya. Jebol dadiamu kowe. Mati kowe. Wah. Loh. Yan parat. Wah. Yo. Pa. Kempelu mustakamu. Loh, edan. Loh, wah. Hot. Loh, hot. Janaka aja gembel lak giget pedhek gulumu. Ayo, tangyo. Mangapa tak uyuhi cangkemmu e? Iki jalan ngapura yo Kakang Semar. Jalan ngapura. Tujune Semar jek melek, pomo wis turu. Cara wong dadi sing gambui sapa? Tongamu ora. Aku jalan ngapura yo Kakang Semar. Tuwek musuhe tuwek, enom musuhe enom. Nek tuwek musuhe enom iki biasane tumbas. Rumangsane ayo. Nek pancen wong sekti tangyo. Bapak, ngopo? Aja ganggu, lagi penting bapakmu. Mak lala ya apa Pak kuwi? Diceluk karo Ndara Janaka jari enek bab sing penting. Aku lagi perlu, aja ganggu gawe. Nek ora mangkat ditimbali Ndara Janaka dipanah Kyai Pasopati. Ora ngerti lek bapake arep perlu to. Ganggu ya. Rumangsane ora. Sampeyan kudu matur nuwun kali kula lho, Bulik. Tenan, Bulik. Nek niki wau gareng mboten metu. Wah, nek bapak ini kadung nesu, kadung ngamuk, sampe ngenekke bapak pripun?
rumangsane. Bapakne kadung nesu tur rada mendem sithik. Niku mboten nyawang iki sapa? Sampeyan iki genah bojone Bathara Guru, gitu. Bathara Guru adike Bapak Semar, Ismaya karo Manikmaya. Lah sampean ngene iki jarak karo Bapak Semar. Ning nganti Bapak Semar niku mripate ditutupi, karo hawa nafsu. Sampeyan ngenekne karo Bapak pripun? Reng, apa? Ngalih kono, celuk Bapak. Tuwek ora kena nggih conto lan patuladan. Iki sapa to? Iki bojone pukulan Bathara Guru, adike bapak pernah bulik. Lah bulike dhewe iso dingenekke iki. Apa ora nek wong liya to? Apa ora mampu to? Iki sapa? Iki tante, Iki bulik. Lah kok bulike dhewe dingenekke. Gek ora pisan pindho lho, Ping 3 ping 4 lho, Oh, kaya ngono ora kena nggih conto tuwekan ora. Terus, apa? Ngalih. Kowe ya ngono, ora kena nggih patuladan sagung dumati. Ngaliyane lah. Nakal ya nakal, ya mbeling, ora masalah jenenge cah lanang. Nakal ki sah-sah wae. Nek iki mbok nyawang, iki sapa? Bojone pukulan Bathara Guru. Ki pernah bulike. Lah ngerti iki bulike dhewe, kok iso dingeneni. Nganti iki mengpeh, wayahe aku ngalih. Pangeran, ya wong ayu. Kanugrahan iki sing kudu tak syukuri. Bojoku wis bali anyakku wis ngancik dewasa dasare. Ngancik mangsa kasanga. Ibu bektiku katur Ibu, ya nggir Bambang Wisanggeni. Banget panarimaku ora ngira kalamun to wis ngancik dewasa kang kaya mangkono. Dongane wong tuwa menyang kowe nggir anakku Bambang Wisanggeni. Dadi taruna kula napa apa bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane wong tuwa ya nang. Kedep tesma aku nyawang selendang biru.